mata simpen ning jero kamarku dadi suleh brengsli ramo tak simpen ana atiku liya wektu bakal ketemu. Liya waktu bakale ketemu nak lagune. Nak iki ora liya wektu. Liya taun. Liya taun bakale ketemu alhamdulillah wonten dusun Keselen. Kok keselen niku piye? Lah pelayan dak keselen. Senengane cah cilik-cilik. Ah iya. Ning kene iku sing diceluk kowe ta sapa le? Iki lho putumu main kok ngajak putu iku lho. Ora kok putu lah apa. Apik ya le sing ndelok. Apik gene, Pak. Sing kene kaya ndelok ketoprak. Heeh. Sing kono kaya ndelok banjir. Wah, ancen ya kahanane ngene kok. Kok kadoan ning luwih apik le. Sebabe cuacane grimis. Kowe iku lha apa le kok eker ngene? Ah iya. Benak, Pak. Piye anake piyai kene? Menawa ya anake piyai kene. Alhamdulillah wa syukurillah muji syukur dumateng dalam Allah Subhanahu wa taala. Cek kanan piye-piye disyukuri. Alhamdulillah jakenan mengidul kretek mengulap kretek enggo-enggoan mah lho le. Gino. Ngualor udan nang ratek baen. Ning kene iki grimis. Rimis tok ya, Pak. Mek rimis-rimis tok ora masalah. Nyakene piyai kene. Iki ape mulih ya asline ya ewoh mbah nggo eman. Ate ewoh kok nggo eman ku piye iki? Lah perkara grimis iku nak mulih tekan omahe namae ada ora aku, ora teles kabeh piye. Ya teles anek grimis ngene iki. Ya iya kok iso. Lah wong ancen udan ya ora ana sing njaluk kok, Pak. Udan kersane Gusti Allah. Hujan bukan suatu halangan. Lah iya. Tetapi hambatan. Nah padha wae iku. Hujan bukan satu musibah tapi berkah. Berkahe wong ngono. Para kaum tani khususnya nak udan ngene iki berkah. Berkah ya, Pak. Iki mang sedekah bumi sedekah bumi le. Sedekah bumi. Sedekah bumi jare kok. Lho sedekah bumi are. Lho leres pundi sedekah bumi nang sedekah bumi, Bu? Sedekah bumi. Wah, bener aku. Lho rumah saku kok sedekah bumi. Ya sedekah bumi ya sedekah bumi wong iku artine padha. Tek iso padha ku ya ora. Lah nek ora iku, nek sedekah bumi piye? Nek sedekah bumi iki dibagi sedekah bumi. Setahun sepisan bumine dibancaki. Ngono. Nak de dengan ikhlas
oleh warga kene membayar iuran. Wah, urunan. Masa urunan iki? Urunan nggih, Bu. Mas aku kaya ora urunan. Urunan nek saiki urunan mboten, Bu. Alah ora ah. Lah nek ora iku. Ora, urunane wis pengenane karek ndelok bloko. Ya padha ae urunan ah. Lah iya, iki ora ana ndelok ketoprak ditariki kaya numpak trampolin niku. Ate ana numpak trampolin niku. Lah ya nek numpak trampolin kan bayar terus numpak. Lah nek aku mang de. Lah nek kah barokah oleh bayar iuran. Oh ngono. Butuhe mung hiburan. Oh, butuhe mung hiburan. Iya. Misale ketoprak siswa budaya, ketoprak liya-liyane utawa son horeg, dangdut apa ae ana. Sing penting hiburan. Iya ya nek aku wong ora ngono kok. Lah nek kowe ora? Nek aku paham aku sedekah bumi kok. Sedekah bumi. Ya dhewe artine. Artine sapa wae dina iki lanang utawa wedok ora entukno sawah. Sebabe bumine dibancaki. Iku mang sing sa. Dah mergo dalan sandang kelawan pangan sing dinciki, sing diidoni, sing diekeki, sing ditanduri sedina suwengi iki. Kah sedekah. Kah muga masyarakat kene kokoh utawa sehat. Kokoh utawa sehat. Sehat ing sambikala ora ana alangan sawiji apa-apa. Amin. Gagas kewarasan. Amin. Lah mletik tenan. Lah iya. Bumine dibancaki. Bumine dibancaki. Iya. Minangka adat istiadat Pulo Jawa. Iya. Alah, nek ora ana kabumi ketoprak bosok ana usah. Lah nek ora bosok iki bosok iku. Lah nek ora bosok iku. Sebabe apa kok? Alah, sasi apit ora ana kabumi. Ketoprak jamur. Alah. Jamur sak. Sing nanggap sapa nek ora ana kabumi? Ya. Ora ana wong duwe gawe ketoprak ya bosok jamur, gajahe bokonge dipangan tikus. Gak ora gajah tok. Lah apa? Lho kewan-kewane wong perang iku. Lah iya. Yo melok dikrikiti tikus. Mulane ke melu bersyukur adanya sedekah bumi. Sedekah bumi. Saben setahun sepisan, pisanan winginane petuk masyarakat pelayon, khususnya RT 3 RW 2. Iki ya kepeluk masyarakat pelayon neh. Pak. Oh, RT 3 ya RB 2. Mas aku kok apal kowe. Lho kok apal piye wong aku maca? Wong kok apal. Ah iya kok iso. Neng kene iki matur nuwun dumateng Bapak Sarekat. Bapak Sarekat, Pak. Bapak Sarekat desa. Khususnya Bapak Lurah, Bapak Carik, Bapak kami tua, Bapak Mudin, Bapak Bayan. Lan liyan-liyane. Omong-omong perkara Sarekat. Sarekat apa sing paling medeni wong? Ana piye? Ana. Sarekat sing medeni wong ya lurah. Lurah. Terus apa ya? Anu RW. Sarekat kok RW iki lho. Siapa ya? Goblok, sarekat kok RW. Carik. Ora. RT. Sarekat kok RT iku piye? Sarekat. Lah nek kowe roh? Ya roh. Sarekat apa sing medeni? Bayan. Lah kok bayan niku? Lho iya upama Pak Lurah. Pak Lurahe teko, Pak Lurahe rawuh. Nak Pak kami tua sing teko. Lho, kami tuane teko. Lah nek bayan sing teko. Lho, bayane teko. Ya ora kok bayane teko. Ora piye? kok Pak Bayan iki boyo ya ora, Pak. Ora Pak Bayan iki nggo sesepuh-sesepuhe desa ngono kuwi. Lah nek omong-omong bab sarekat iki mang tak takoki. Iya. Sarekat apa sing kepenak? Sarekat kabeh ya paling kepenak Ora kabeh. iso. Lurah, Alah ra iso. Carik, Alah. kami tua. Alah. Lah apa? Alah nek aku ya nganu petengan. Lho kok iso? Lah nek lurah tugasnya apa? Lurahe wong sak desa. Nek carik Nyariki wong sak desa. lah nek petengan Metengi wong sak desa lho. dak cocok ah. Cocok matamu ngono kok.
Lah nek ngono. Lah apa metengi wong sak desa kok cocok. Maksude metengi wong sak desa ora kok metengi ngono iku ora. Ora. Nyengkuyung gawe Pak Lurah majemuk dadi siji. Ora iso dadi lurah, ora iso dadi carik ngono kok. Ora pas ora iso angel ancen ya Pak. Lah iya. Lho kok iso apa dadi carik? Ah nek nawa iso aku ah. Lho, Aku carik kowe. lho sarekat-sarekatan. Iya. Kowe carik. Aku misale saumpama aku dadi carik. Heeh. Kowe dadi sing tuwek apa ya? Kami tuwa. Kami tuwa. Iya. Kowe iso tak celuk. Tak celuk ah. Rek. Rek iki. Lah carik kok ora rek. Mbok kon car-car ngono. Iya ya malah kaya iya ya. Rek. Apa wah? Kemang ngopo rene mang ngopo rek? Nekani sedekah bumi desa Playan wah. Kemarene nggawa sepeda motor rek. Nggawa wah. Sepeda motor apa? Suzuki wah. Lho. Daluk susu tengen ben ra gombing. Lah kok tekan kono ya Pak. Lha sik. Lem takok piye mang? Ala aku takok ya cetha kok. Jajal. Rek. Apa wah? Kemang teko rene ning desa ndi rek? Ning desa Playan wah. Dalam rangka apa? Nekani sedekah bumi wah. Kemang rene nggo sepeda motor. Numpak wah. Sepeda motor apa? Suzuki wah. Lho ya. Tengen sisan ben ra gonding. Wah, Suzuki wah ya. Lah nek kowe ya iso nek tak takoki. Alah ya pinter wong sarekat ora iso. Tenan? Tuwa kami tuwa. Tua-tuane desa. Iya. Wah. Ana apa rek? Weh, kowe mang nang kene apelah apa wah? Dalam rangka acara sedekah bumi Desa Playon RT 3 RW 2. Kowe mau rene ya numpak motor wah? Numpak motor rek. Numpak motor apa wah? Suzuki rek. Ya. Malah susu kirek. Lho. Ora susu pedet sisan. Lem takok piye leh kok ngene? Wong wis takok wis cethone ngono. Ha iya. Wah. Ana apa rek? Iya. Ke mau rene arep lah apa wah? Dalam rangka sedekah bumi Desa Playon. Ke mau rene numpak sepeda motor wah? Numpak rek. Motor apa wah? Suzuki rek. Ora jelas ah. Kok malah susu kirek. Daluk susu wedhus keneng disate. Prengus. Wong wis dadi sarekat ki angel, Pak. Dadi sarekat ora gampang kepenak dadi dagelan. Dagelane lagi metu cungul ngene wis bayarane 1 juta ketok moto. Sedina? Lho 4 dina ah. Omonganmu dagelane 1 juta dagelan sapa? Dagelan ngene iki tanggapan ketoprak kawit 13 juta nganti 15 juta nganti 14 juta nganti 17 juta bar aku ajek 250. Ngono. Ajek tulbe. Iya. Lah kok ora njaluk mundak kowe? Lah apa njaluk mundak dagelan tuwa kok? Njaluk mundak dagelan tuwa ngono dipecat. Iya. Lah iya kok. Ya ora ngono kok tak ngono omonge bose ya. Takon ngimboi. Ayo mangaya Bagyo Desa Playon iki. Pak. Nyanyi utawa lelagon? Lelagon ngaosi warga kene. Iya. Ora gur Pak Klenteng, Ora. gur Mas Plonto. Sing ana. Ana Mas Dodok Revan Saputra. Iya. Mas Dodok Revan Saputra. Klambine adine. Lambine anyar neh. Naga Sasra. Sabu inten. Senengane cah-cah. Piye? Lho. Anyar spesial kanggo warga Playon. Pun 2 kali ditimbali. Iya. Warga Playon nanggap siswa budaya. Nggih Kudu diapik-apik. Oh ngono. Lah aku ya bermas ngene rek. Wah aku iya. Mas apa? Masin. Mas Klenteng. Ini regane pira, Bos? Paling darah 1 juta ngono. Salah. 750. Luput. 1,5 juta. Lepat. Lah pira? Apa ceket? 20.000. Kok malam pelorot omongan kok. Najan grimis nggih Pak nggih penontone nggih tesih kata. Ora apa-apa, grimis ora masalah nak piyai kene. Udan ora apa-apa ning aja. Aja udan apa? Aja aku dakul PKB. Lho, kowe kok nggawa putu 6 nek kene ta? Lah iya. Aen ben pinter. Mabar tak sangu 10.000. Kok sangu putune. Nggih, niki ngersake lagu napa Bu nggih? Dangdut campursari. Dangdut napa Bu lagune? Napa? Nak mbok takoki judul lagu ku ora roh. Lah Pae meneh kalau- kono wong delok. Pake mau. Pak nggih, Pak napa Pak? Dangdut napa campursari ya?
Dangdut. Iku malah ditakoni guyang-guyu bloko. Wong mang bar bengok kok ditakoki meneng. Wong kono mikir puterane ya. Mikir puterane. Puterane iku lho ngonoan. Yuk, udan-udan. Iku kroson iku. Heeh, iku kruson. Dimeriahkan dengan Son Akbar. Akbar. Video syuting lho kok aki ngene iki kon diae lah cah. Papat ya, Pak. Siswa Budaya TV. Siswa Budaya TV. Al Rabi'ah Production. Al Rabi'ah Production. Seni Budaya Kudus. Pati ngono. Pati, Bas. Budaya Pati. Terus Seni Budaya Pati. Seni Budaya Pati terus. Wis to. Lare papat. Telu. Wah, papat sitoke, Pak. Sapa? Sidorekoso. Kok sidur koso. Iya ora. Alah, ketoprak di syuting terus. Pokoke kagem masyarakat Playon nggih Pak nggih. Didongake iki gemah ripah loh Cinawi. Amin. Murah sandang, murah panganan papan. Amin. Tambah dino tambah bahagia. Amin. Tambah minggu tambah rahayu. Amin. Tambah sasi tambah kathah rezeki. Amin. Tambah tahun. Tambah san saya rukun nggih Bu nggih. Amin. Yuk sampun. Sampun diaturi lagu ah. Yuk. Diaturi caping gunung. Pas to? Dicapingi wayahe udan. Iya. Lagu caping gunung bocah cilik seneng, Seneng. bocah nom-nom ya demen, piyai sepuh ya seneng. Padha senenge Padha kabeh. senenge wong cah iki senengen kok. Kuwi masih napa bapake? Yuk kerja bareng Akbar Audio. Audio. Oh, ayo. Spesial kagem masyarakat Playon. Nang karo ilo dek zaman berjuang, Dek jaman jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing digadang biyen nate janji ning saiki apa lali ning gunung tak cadongi sego jagung yen mendung tak sili caping gunung syukur bisa nyawang gunung desa dadi rejo desa dadi rejo ora ilang nggone padha lara lapa Siswa Budaya TV Akbar Audio. Akbar Audio. Seni budaya Ayo Pati. ya. Siswa budaya. Nginap karo ilo di zaman berjuang jur kelingan anak lanang
saiki ana ngendi jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen nate janji Bapak Ibu sampun diaturi muga renok ing penggalih. Kabeh loro dikasih tembang bonus. Bonus. Lagune apa? Sing lagu iki lho, P apa? Lagu saru ngono. Lah kok saru iku? Lagu nek P apa? P apa? Sing bener apa? Mbah. Kok P A? P apa iku lho? P ora ono E ora ono. Berarti ora nganggo P. Ora E. Oh gak nganggo E. P apa? Yes. Ayo, lagu kok iso ngono ya. Kok P apa kok ijo barang. Ya satu tembang.